Pelita Indah comeback dari tidur panjangnya diserbu iki. Momen Pelita Indah ini. Lagi lho. Ya. Iki wis ngomong. Nah, iki. Lho, iki paketan yo akeh, ya toh. Ini oleh paketan rezeki anak soleh ini lho. Sang legenda Pelita Indah, bau reksone apa jenenge? Galek. Agak. Oke, assalamualaikum bolo. Suwe iki ya, ora ngonten ning Surondakan iki lho. Tak kontene iki. Iki akhir libur akhir libur apa jenenge? Tahun Idul Adha gitu lho. Pelitane parkir tapi penumpangnya akeh ning kene iki. Ket muang ngenteni bro. Ngonteni iki kembali lagi ke asal semula dengan sopire Panggah iki Angga. Iki Panggah Angga iki sopire. Wega lho penumpang wis ngenteni lho. Lah iki malah dadi kondektur lho iki. Iki tukang karcis iki. Iki lho. Iki karena tembian saiki dadi tukang coret iki. Yo Surabaya. Hei, Pak wis dinteni penumpang sakmene mbiyane lho bolo. Iki ket mang ora enek bolo. Ora enek bis. Jadi ket terakhir Sarip 10 bagong. Iki ket mang terus enek neh bis iki mang. Dadi wis digrutuk iki meneng penumpange. Yo Surabaya. Iki Pelita Indah comeback dari tidur panjangnya diserbu iki. Momen Pelita Indah iki. Lha iki lho. Ya. Iki wis ngomong tene ket mang bolo. Jadi ket mburine Sarip kan seharusnya ada telikur montore haji Mbah Sampun kae bapake Mas Angga emang terus 13 terus nek Mas Guntur kuwi ndek enek wis dadi penumpange ngonteni akeh lho tak mene mbiyan iki iki ngenteni iki ke Surabaya ya iki lho Pelita comeback dari tidur panjangnya setelah beberapa bulan montore ngangkrak neng apa jenenge ngangkrak neng garasi saiki ditokne neh wis mulai berangkat wis beberapa PP yo rasa seminggu wingi lah iki baru tak infone yo iki mang dino iki mang Senin akhir liburan panjang Idul Adha ya penumpangnya padha mlebu ya Pelita Indah dibuang sayang ya toh. Marai iki lah maskote Trenggalek. Maskot asline Trenggalek ya iki lho. Pelita Indah. Lon penumpange ngenteni kat mau wang iki sik enek sing mbuh iki ngenteni bis apa. Tapi penumpange yo akeh sing wis mlebu nang terminal iki, Mang. Lah iki lebokne bagasi yo nang kernete. Mas Oki, piye Mas Oki? Dapat paket lo Mas Oki. Piye Mas Oki? Aman. Jadi tukang coret saiki Mas Oki. Nah, iki. Lho, iki paketan yo akeh, ya toh. Iki oleh paketan rezeki anak soleh ngene iki lho. Rezeki anak soleh. Oki, biyen tuh kernete iki biyen golo. Kernete Pelita Indah. Terus ndak iki numpak dhewe nang jero yo panggil Pelita Indah weh penumpange yo sakeh bolo eta dadi penumpang nah iki ya lho kok ditakoninya apa kok tidur lama dari perjanggolannya sempat apa jenenge sopire Angga sempat nggawa jam 1 bengi. Terus pokoknya rono lah. Jadi apa jenenge ngoplosi rono tapi kembaline yo ning kene. Biyen ket diisokne jere arep nyekel sing jam 11 bengi tapi teko Surabaya jame mepet bolo. Jadi didelok kan ndak profit. Jadi yo
ngugem iki jame apik bolo. Iki budal Yahmene, budal setengah telu. Lah, teko Surabaya nih jam terakhir galekan, jam 09.11. Jadi jam Yahmono yang rame sih kan. Wong-wong sing mengandalkan mulai ning Kediri, mulai ning Tulungagung ngono kuwi. Nah iki penumpang wis ngenteni ket mangi. Iki mari liburan kayak yo ngarep-ngarep yo ora enek bis. Dadi yo sing ngene iki. Full. Yo wis medun neh litai yo nostalgia biyen sore aku numpak iki sik jaman biyen sik cetas metune kae sik enek tulisane kae hai coy ya sore numpak iki sore jam 5 atau setengah 5 ya setengah 5 terus nggak jam 5 apa piye kae pas mulai kukute ya. Terus pagine jam 5 ya, setengah 5 apa jam 5-an lah kuwi. 2 PP-an iki bolo. Sing dadi cikal bakale ngontore malih ngoprot ya kuwi. Digawe 2 PP-an lewat arteri tanpa mati apa jenenge? Tanpa mati mesin. Jadi dipaksa 3,5 jam lewat arteri gitu dulu. Marahin nutut-nututi jam. Ya seperti itulah. Ya, di Pelita Indah comeback. Buka yo ndanda piye lho. Iku tanah ide dadi ya. Iso no sembarang dhewe no. Lho Mas Angga. Sopire sing wani ngetokne iki lho. Iki ngono ki. Ngono ki piye? Ngono ki. Oh, ngono ki. Piye? Ya sangu lho. Ya sangu wae. Ora aku leren ngono lho. Yo titik ora akeh. Nggih tuku rokok tok lho Mas. Emas. Iki saulan pisan. Hah? Iya. Mosok ono sedut. Saulan. Wis kuwi yo tak kok dadi ngono. Hah? Harus dadi ngono. Yo ora iso. Aku sik cetas-cetas iki ae oleh. Yo, Mas Oki. Mas Oki. Matangku siji. Yo. Wis ada. Piye? Teket tau kita TKT. Tekan mlaku nek Sarno. Ayo. Heeh. Piye Mas Oki? Jere bar nikah. Jere Angga berdesus-desus karo anu ki mang piye, Mang? Betul apa salah, Mang? Salah. Salah. Angga berarti nggih anu iki, hoak iki Angga. Nario kamu lagi Nario. Sopo? Nario. Nario pindah Tulungagung. Aku kira Rewo Nario. Nario Aku juga Rewo, Rewo paling sudah mlaku paling. Stuwek. Sakne. Tapi ana cilik lho. Bojone sik enom enggak. Gelem piye kowe? Hah? Lah gawe kan juga lodon. Oh, klo Oh, klo. Bapak nak ngopeni. Oke dhewe lho sing ngomong. Kernetmu sing koploke nek ndi ora rek. Mati no lho. Nggih? Mati no lho. Mosok? Ndi lho? Sing kok getak-getaki ka lho. Oh, Mati. apus-apusi. Apa lho? Sopo to kek? Dian to. Gandong kok. Oh, sopo to lali aku. Sing terakhir ka lho. Anu lho sapa jenenge? Ojak Aan. kok jak ngopeni ngopi-ngopi ka lho biasane. Aan. Iki pindah kondektur pertama kan. Saya lagi dia nih. Aan tua. Nah, kulo. Anton kok. Ora. Iya. Tapi cah, anu kan di bedungan kan dia. Teh iki. Truk. Pokoke iki kernete wae dihapus iki terus bolo iki. Ya, juga. Di. Oh, senengane. Heeh. Agak rei. Agak rei. Agak mama. Gile, Pak. Mama muda apa mama tua? Mama tua. Takane tuwek jereke. Aduh, kekel aku. Ya oke. Wis. Nek ndi lho? Jam piro iki? Hah? Sik didelok iki jame. Iki mbiyen kernete bolo iki Mas anu iki. Mas apa jenenge? Mas Oki iki kondekture iki.
Mas Angga ini. Terus bar kuwi munggah kondektur. Ya toh, munggah kondektur malih kok balik ning kene neh. Padahal wis enak-enak ning 15 ya karo Mas Percil ya. Ya. Lah yo. Iya lho Mas. Mas Oki, piye lho Mas Oki? Iki Pelita Indah iki sik petung arep diunggahne, arep berangkatnya jam berapa. Sik iki dinteni. Ya pokoke iki krune kocak-kocake pokoke loro iki. Sing wani nguripi iki lho, sing wani nguripi sang legenda 7279 nih. Babate Pelita AC. Terus pertama tuku Legasi sik AC ya telu Pelita ambian. Terus tuku Tipak Emira piro kae enek lah wakeh pokoke. Nah, terus tuku iki enek jumlahe 8 yen. Nah, sing melegenda ya iki 7279. Sarip biyen. Dipaksa 2 PP-an iki mbiyen, dipaksa 2 PP-an karena keadaan. Aduh, tapi yo andalan bolo zaman biyen ya. Bayangkan lewat arteri 3,5 jam kuwi kudu teko Surabaya galek. Oh, gen opo? Gen jam sore ne nutut. Gen jame, kowe jam sore jam esuk kudu nutut. Jadi motor iki mbiyen ceritane ora mati. Anune apa jenenge nanti ora mati mesine pokoke pertama ngren diberangkat nih lho kayak wis burine wis mulai parkir mare yo sang legenda iki klasik. Sang legenda Pelita Indah bau reksone apa jenenge galek agak sementara iki jarek iki Mang Bolo sementara gawe iki dhek arek nglakone jam esuk. Ya wes ngono handphone iki tentang lho. Klasik 7279 Pelita Indah.